Kini kita langsung balik. Ada kesucian hati. Kesucian hati. Aja dipadakno iso ambi wong liya merga isun sing sampurna. Aja dipedakno kesucian hati. Ayo, tuan rumah monggo. Iya. Mas ngambek bayar makan juga semonggo. Sing cantik-cantik berdua pakai Ayo mas, sudah boleh. Orang apa wong loro. Isun welas nyang riko tulus teko hati isun lan sun sing ngarepno
kesucian hati, Met. Iya, Wakeh pertanyaan. Iya, Swara pangga unggul ora tau kelong-kelongi jamune apa, Jim? oh jamune. Jamune pokoknya sering-sering gelem sapa ning kalenan, ning kali golek uling, golek welut barang Lu iki. bola aku golek uling ning kono. Ono. Iya. Oh, sing lungguh mau jago iki. Dimas Tukijang. Oh. Lah kuwi sik sing dengenane ngadoli ril wakeh gitu. Nggih, matur nuwun tentunya. Terima kasih Mas.